sidang prabawaning ratri sasodra was manjaka purayan tanko jiwa memanisi ananggam srinateng kalu aglar mring cakrawala winulatangelangut parantene bangsa gebegan saking ngataran kono kang sumiwi ngataran kono kang sumiwi warata tanpa selok warata tanpa selok jagat dewa sisaning Bathara jagat pramudita ora pangling ana kawane wong pendopo si bawor munggah ana pendopo agung negara Pancala ana apa wor wiswanmu tanpa sunting bali wor ya sadarenge kula matur kula ngaturaken sugeng beri katur ndara Prabu Padang iki darane tak tampa bali padha-padha pangestuku we tampanana wor kula tampi kula pundi kula bundel dadosaken jimat Dara tresna jumena bukti kula ngatur darane. Ya yang datompo liwat pangestune bendarane tresna jumena tampanana ya wae. Kula tampi kula pundi kula bundel dadosaken jimat. Ya muga-muga ya wae muga-muga Darapati Drestakestu bukti kula katur panjenengan darane. Tatompo wor pangestune Gustimu Drestakestu tampanana wor ya tampi kula pundi dadosaken jimat semanten ugi Dara Baladewa keleresan rawuh teng mriki nggih kula ngaturaken pangabekti katur Dara Baladewa ini wilah dal tak tampa kowe ngatur pangabekti marang Ratu Mandura Prabu Baladewa ora ndak pangestuku tampanana wor ya kula tampi kula pundi kula bundel dadosaken jimat muga-muga napa pun kepareng kula matur nggih hari pun kepareng kula matur kula nggih badhe miwiti matur kanca iki bocah mati senengane gawe jalaran iki wong liyane padha diaturi pangabekti lho kok Pendhita Durna wong liyane padha diaturi pangabekti lho kok Pendhita Durna ki ora wong kene ngopo wong jenengan boten ngertos ora wong Drona niki tuli satru guyan iki ngadona pangabekti sori eman-eman sing kepi aku Pendhita kondang sugih ngelmu jimat kemat yang buntut penjalin peduk buntut kandal sawat ya bledek untuk bledek plastik kerasan lagi mau maning aji minal konal gajah baru lirik marketing dalam kesan ngacuki wong tok mati tembak ora jimbrak bedil ora dundil sunduk manduk-manduk olah kumbang gedang tembak ora jimbrak bedil ora dundil siapa jantung kumbang gedang di patrem mesa-mesem ngono ambu yang ngono naranya ngono raring drona orang ketikalan rak ya wis sabar Bopo eling lho panjenengan menika badhe dados penganten kudu sing sabar
Iya ya. Aja jere nyong dadi pengantin. Oh, ala bocah ki wis dongane tok weh. Lebur dadi abang arep dadi pengantin karo sing andeng-andeng. Ya sabar. Pokoknya diomong apa Pedro namung iki harus sabar. Diomong sarine sesek ya sabar. Sing penting bisa ketemu antarane Pendhita Durna karo katresnan sejatiku. Sabar bapak calon pengantin kudu sabar kudu. Arep muli jaran apa? Ya mau enggak? Wah, kowe ngerti apa ora Pak Pendhita Durna tekan kene? Arep dadi mantune Durpada. Oh, apa iya? Mantune Durpada. Iya, Wor. Aku lagi rembugan. Sri Kandi dilamar sapa wae, urung ditampa. Ning saka petuku ngenteni Pendhita Durna. Ora jere sapa? Lah kowe tekan kene. Kenapa? Apa Sri Kandi doyan drona? Apa panganan ta? Apa doyan drona? Ora mikir kowe luna tak pikir-pikir Sri Kandi iki umure iki kaya siklus. Drona umure wis tuwa kowe gandhe umpamane kelakonan mengko ala-ala. Apa ta sing duwe tenaga kowe nak? Kaya kok mawit dipikir. Ana apa tekan kene ana apa? Ana apa matur sing kanthi terwaca. Diaturake murid cetha lan terwaca bulan apa? Iya. Bulan iki kan dekengen teng Ndara Janaka. Lho. Bendara ping Madukara Janaka. Nggih. Ndara Janaka niku nampi aturipun Waras Sembadra. Waras Sembadra garwane Janaka nggih. Waras Sembadra niku tuli wanita titising Widawati. Lah niku nampa wangsiting dewa. Negara Ngamarta Bratayuda Jaya Binangun bisa menang. Syaratnya kudu ketunggon wanita tata pria. Kemangka selumeng bumi sepuluh beng langit wanita tata pria niku Ndara Waras Sri Kandi. Upami Ndara Waras Sri Kandi niku kaboyong wonten Madukara ngaladeni katresnane Ndara Janaka kinten-kinten dos pundi. Ono dandang tangane saka sabrang wujude dandang cucuke wasiye Polasari lareng dandang aja nyucuk Sri Sedana nyucuk sarap saware wong kang kenangan Sukerta Sukertane larungan segara kidul Pocek nomore Jiwana Pocok Inggih Prabu Ampun ngantos istri kula dijaluk teng murid kula Para Sri Kandi niku pantes kaboyo wonten pertapan Sukalima Boten pantes keboyo kalian Janaka Rati kaya napa Janaka niku bocah rumis. Kok kanthi sisri dilara-lara. Mumpung dereng ngantos kebacut kula nyuwun tulung. Baworken wangsul mawon, baworken wangsul mawon.
dipun kawisulan botenipun gamel mawon. Pamor, mundur. Bergeser. Komacut patuh ning ladine Troko Samangun Darandir Etepe mangolo cokro Langkap-langkap patuh ngucap kumbar swara bator melek mripatku jembrengno paling apik atur ming ngarep gawe tatu karo penggalinge Bapak Pendhita Durna. Lanang apa sih dronan dening Medan? Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora? Bidare ngerti mulane takun. Pandhita Durna tekan kene kowe ngerti apa ora? Apa sih? Dheweke napa wangsiting dewa. Ngelmune Pandhita Durna bisa dadi ilmu sing piguna untuk kabeh para siswa syaraté mboyong wanita ta priya. Ora ana telu para Srikandhi, mulane Srikandhi dilamar sapa-sapa ora ditampa jalaran ngenteni karo Pandhita Durna. Alah halus sana. Mana drona-drona diteni sisri. Ora nana, dituturi karepe drona. Ning sing kebangetan kowe. Janaka kuwi arep ngrebut kalawan katurunane Bapak Pendhita Durna. Jenengane wong sing ora idep. Ora ngerti marang bebute becik. Janaka murid sapa? Ya murid Drona. Kan nek arep ngrebut calon bojone gurune. Wong tuli urung ijab iki. Ijabah ndara warasi Kandi ijab karo Drona. Kayonge ndara Janaka sih ora wani ngrusak pagrayu. Bedol kekanangi jogodonge. Ngatur Drona benembe ngelamar niku arep ditampa ora ditampa ya. Wong menane bejane Janaka. Ora iso. Kowe gawe loro karo Pendhita Durna. Minggat kowe. Bali matur karo Janaka. Yen Janaka kepengin boyong wanita sak liyane para Srikandhi. Ora bisa. Wong bareng dikongkon wis dibayar kok. Bali-bali pengen dipaido wong pirang-pirang bawurnya ora ngentasi gawe. Isin pula. Wani karo Baladewa. Apa? Kowe wani karo aku. Niku kudu perkara wani-wani kan kuwi dikongkon. Barengan tulung boyong Srikandhi apa ora wong sing ndonga ben meneng bae kok sing padha dadi tamu. Ora-ora kan minggat. Anto betul.